Duyung. Kagem tamu kadang rawuh, bapak jelas kami budi ngaturaken sedaya rawuh, katuran kerajaan sampun kapiatur sinambi ngawesani pangarepipun kadang-kadang Singo Widoyo. Nggih. Iki ayo Dimas Kurnia kowe kudu ngadeg. Heeh, wis. Heeh, kene ayo Dimas. Iki oh. Iki ngaturke salam sik. Ora iso, kudu ngaturke salam. Ngaturke salam to. Oh. Assalamualaikum Pak. Iki kene. Siang. Oh. Tadi iki kok kono langsung. Tidak kan sampun kaya tuh. Iki make ceritakan piye suara ki sontak itu. Ya dikatakan apa jadi? Nah, sukane Mas. Turu ae ben urung malah ya alhamdulillah jenenge rezeki iki tekone ra dinira. Heeh. Itu penting pokoke disyukuri. Iya ngono. Heeh. Iki tak sawang dhuwur iki wayu mosok tak sawang terbeda iki asline piye to iki? Mas. Tenang iki siluman boyo. Oh siluman boyo. Lah begini nyowaplok lewat dicowaplok. Heeh. Ngaplok ibu jene wong-wong. Bapak ibu jene wong nggih. Iki arep ngatur apa? Cang Ayu seleramu. Iki tak celuk ayu. Lah kok tak celuk bagus. Apa kepling apa piye? Apa? Kepling-keplingan ya. Heeh. Penak-penakan. Ayah. Ayo catur, kepling ayo catur. Yo, Iya. tapi cuma pengen Sareng ada resiko yo wonten kepling. Nggih. Catur. Mbak Ayu badhe tindak pundi sampung Mas kadhe karen tindak wae ora lupataki bedake kok dhewean apa ora wedi timbang nganggur aku gelem ngancani apa iya masa tak kabetan blonjo neng pasar paing prawan rondo kanggoku ora pati penting neng marang mas tuku gelang apa anting-anting sumelan ya ben rondon dijamin kepling tenan pora jen iso dibuktekne oke. Jano. Piye Mas? Yo, joget ya. Koret-koretan tak ya. Enak lo iki. Yo. Bingung budaya. Ndak putih Mbak Ayu
badhe tindak putih Tindak ginah, Mas. kadhe karen tindak wae ora numpak taksi Bedahan mawon. dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula Topel wong legan golek momongan iki blonjo napa ade badhe pindahan Semarang Mas anting-anting jesungan 수가 없어요. Tak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Ten kidulan kadhe ngaret tindak wae ora numpak taksi numpak truk mawon. dhewean apa ora wedi timbang nganggur aku gelem ngancani badhe pindahan Randa anyaran anakku sono awan-awan awan kang paling perawat rondo kang beku ora Dan FC ini kesusu. Kang Mas tuku gelang anting-anting sesumelan ya ben rondo dijamin kampling. kempling ampun kapiatur lho. Gogrokan Iya, gegrakan apa kuwi? Gogrokan ampiang. Gegrakan ampiang nggih. Matur sembah nuwun agem tamu kantapen kundur Bapak Saudara sekalian Ibu Ginang atas juga kundur begitu lebih suwang-suwang kang lebih rawuh. Ibu ngaturaken juga rawuh jumbuhane swasana kalau dalam menika ya matur kadang-kadang singa budaya. Mbok pilih para tamu pilenggah ingkang badhe nderek pasumbang suwanten emasipun monggo saged nyaket langsung wonten pepanggungan mawon utawi wonten pamundutan utawi saged kula aturaken mangke kula aturaken nggih monggo ibu nyuwun nyapa niki gendhingipun napa nyekar piyambake monggo mriki oh jarene goleke kerdus karo adikku nggih Laris, monggo napa niki nyekar piyambak Mas. Oh boten, nggih mangke nggih. Oh nggih. Monggo iki diaturi koleksine kadang-kadang sing budaya. Menika wonten
Mbak Yu ngaturaken napa menika? Oh nggih, niki jubu swasana ingkang dengan kelenggahan menika wonten lali janjine. Ngaten lho Patar, janipun Ibu Rini. Ngaten. Nggih, lali janjine ora kadang singa budaya. Monggo jumeneng Mbak Yu. Nggih. Kaya nganggo senggak madeg ya Bu ya. Oh, ayo ben gak empos. Heeh, diempos. Yuk, monggo lanjut singo budaya. Jan-jane kowe ya. Singo budaya. Ayo masuk, ayo masuk, ayo masuk, masuk. Ayo. Singo budaya iki. Yuk lanjut singo budaya. Jan
matur sembah nuwun dan ibu ingkang sampun ngaturaken kali janjine mugi tansah palipur kalau dangun menika lumantar kadang-kadang sing budaya jenengan hanya guyung njenenganipun Bapak Sutrisno kan Ibu Ginah nggih muga sampun netepi darmane sepuh unduh temanten nggih menika putranipun njenenganipun Mas Krisna kajatuh rami panjenenganipun Mbak Dian Arum wiji saking Tlatah Kawedanan kau kadhawuh sampun tabuh sedasa kula wau nggih kan para tamu inggih oh nggih dereng wonten ayo Ibu Tutik iki arep ngaturke apa sliramu ayo jumeneng kene wis tak gawa tek gak apa-apa pokoke tanah yo belajar gak apa-apa inggih ngaturaken mari kangen ngaten inggih Ibu nggih heeh lumantar kadang-kadang singa budaya mari kangen nggih kangen kali kula yo kangen karo Bu Kesi, kangen karo Mas Kurnia. Sing dikangeni apa nih? Yo, saestu Bu, kula iki kangen ya wis sauntara ora kepanggih. Lah ora dolan kok. Lah iya mari kula yo. Lah nek dolan kok tak rupak-rupake. Heeh, saka sregepele ora ngetan nggih. Oh alah ngono. Nggih. Sugeng rawuh Mbak Siti sapa kae? Oh nggih sugeng rawuh Mbak Siti. Mbak Siti Giri Purno. Oh ngaten. Nggih Bu Siti Giri Purno. Bawangke wonten kalau dengan piyanten penggalih madhep rono. saged kasumbang suwanten Mas dipun ngaten. Niku Bu. Oh niki. Njen Oh ayo monggo nggih Bu ben Tuti. rata. Oh iya, kripik gedang kripik tela ya. Oh, cicik idang ditanjakke. Ditanjakke cindene lokal. Heeh. Nggih, lumantar kadang-kadang singa budaya wonten mari kangen. Nggih. Dados
Injih gambyong maringaken sampun kapiatur mugi dadosaken panglipur ing ludhangan sonten menika lumantar kadang-kadang sendiri singkop. Injih matur sembah nuwun Bapak. Injih tamu kantor kundur Bapak Sutrisno ngaturaken sugeng kundur. Injih matur sembah nuwun Bapak Ibu mugi-mugi dalem soang-soang. Injih. Ayo nika tamune sampun jengkar. Iki kadang-kadang pradoga iki ya komplit. Iki ya kudu tak tanjake siji mboko siji ngono ya bukese ya. Lah saiki wira swara sak ngono. Bebas niku lho. Oh wira swara sak ngono mbane ge apa ora dicek. Wira swarane ditanjak. Oh tanjake. Heeh. Ayo kene Kang Suro, adek kene. Weh ngapalne sewengi. Ayo. Bapak Suro.